ganti ayo. Sekti. Ayo ngreng, anak kono, miki kae kuwi miki ora muni kuwi. Mrono kowe mrono. Ayo, Mbak Mengkreng. Ombak gede tak seberangi banjir bandang aku kowe iso dadi siji gunung cukup tak jak ngopi skoro geni tak gonggongan opo maneh nglawan bapakmu kuwi mesti tak duetke karo Kom Sapa. Apa mana mas?